ya Raden Senggata ya Raden Rama Dayawati ya Wanara Seta Bimbang Mangliawat Kagak berlasan dumenang piswane Raja Mudha Pringgondani mangkana sita garing kababar desa kok bilang ngawi genah Asrama Sider kula ana apa Bawasa wong aku sono dadi aku Sakaragado mawar kembang mandor mawar kembang menur esmu tarum winolanon yata kangkati kusuma mangambar-ambar gambar wolu sing dumokan kumalun galon-galon awor minggu batoro awor minggu batoro winali rasane ngati kunggil nami parmoko ngaturaken pangabekti lan ngatur wanoman tatompo gawe bodo sing lawa pujo muji asunipun kowe tampanoto sampun sing dadosaken sejikan muga-muga kita gunung daya taun damar sasi jalur gunung apa sing damu sejo swarana kendari sodo dinangisan putranipun Wa Semar lareng langkabur kanginan inggih nganggenipun Babang Senen yuk kabar sita apa jarene Semar kuwi duwe putra tiban leres Babang Senen jenengane mboten lepat sinar Babang Senen mriku dipunangkan putra kanggo Semar menika kepengin palakrama boyong putri tiban dangkara temon nanging wonten udangan apa bae percaya Semar kae manus-manusan dangis moyo kaya-kaya nek perkara udangan mesti bisa pinangan udanganipun rewonten sing saking beksa aku bae ya kula badhe matur wis aku bae perkara beksa apa bae aku iso arep model apa mungkari pengendane kuwi sapa dewa ing kalyanan ane pengendane dewa mesti kepenak iramane kepenak tabokane mesti tantas mekaten kok kamulange lokanonto saking kalyanan sindene widodari arep dadi waranggana nggih mekaten nanging kujiwanipun wonten setunggalipun dadosaken emeng tumrap para sing manah apa nggih duwi panggo ingkang saged tata jalma aja asmulan gajah sing bisa tata jalma kuwi isih sedulur nunggal bayu arane gajah situ bondo Ana bayi gunung jenenge
gunung Maitaka. Bayu Wanara kuwi purba. Ana meneng Bayu Buta kuwi jenenge Devyaka Warga. Bayu Iman Gajah Situ Bondo. Bayu Kesuma kuwi bapakmu Werkudara. Ana meneng Bayu Naga Naga Rombang. Lan Bayu Garuda Nagambira sing arane Garuda Semar. Purba ora bakal kabotan nekake marang Gajah Situ Bondo. Ora pati ati samuling. Rajan Wujudri Wondo Nani Pendito Bentur Kapane Mantan Semedi Luhur Kapane Segera Sita Pasir Tunggal Mengerti Bapak Wiboronowo Miseso Marang Wongso Belum Wongso Hidrio Hangenangan Yudho Manglu Yudho Mangdam Yudho Mangdodo Yudho Mangloso Kalian ngaji Pamuling Gajah Situ Wondo Nate Monteken Hari Wondo Sang Ramandaya Pati Para yaksa Kanjeng Rama namane kata sini jejake jroning wari ada bulan tanpa Situ Bondo Konopo Kakang Anoman Nyapalakan di Bambering Pargudo Situ Bondo Katur Papan ini Yung Karno kelabuane Kakang Semar nalikane aku isih kaku senggono biyen Naga di Badok dening Devyaka Welkatahi yung Kakang Semar sing paling senggono pinulung Mulane Hanoman nekake Situ Bondo kuwi kepengin atur tandha bekti marang Kakang Semar. Ditangisi dening Bambang Senet bocah Trangkabur Kanginan. Kepengin dadi manten boyo ngindang loro teponing sarape. Pengantin ngaku nunggang gajah. Sing bisa tata Salmayu. Jumo-jumo nungkaran burung minangkani penyure Kakang Semar. Yo mandeg Kakang Semar aku. Ayo, ayo. Satu kosong, wonten kali pati wis cukup apa durung derepo. Kula panjenengan ngatur aku sewu hari. Nyabrang ora negara sabrang ora apa-apa, kan wong aku kok malah.
ngertos kawis tinggal pun jenengan menika anggenipun nyekar menika kados yang nyandang kunjara apa bener kunjara edan apa lara taredan iki makin kepengin nembang terus kene melayoni sakar gandrungnya aja berake wong liya ya toh. Iya. Diarani rusak pagerayu. Bedol kekaya. Apa meneh sih bojone wong iki pacare bakine berarti kan ya. Pacar zaman iku kaya bojo. Apa ya? Iya, pacaran lumayan iki seneng siji nang pager kaya. Sing iki ngiring pager. Mumpang-mumpang sok wis seneng jaman biyen. Minta apa bersiki pacar wis kene bojo. Bang kadang-kadang nyung turung kula. Nyung turung nang wedok ya kan kaya bojo. Koberning kasor sari. Seneng kowe pancen kudu kelakon kok. Lara awak ono tambane. Lara sirah ono tambane. Ning lara asmara. Tambane apa kok? Tambane ya kudu kelakon. Ora kelakon untuk-untuk. Bolo terus. Melayu petane gong terus. Untuk-untuk. Kita bayang lagi umpamanya dia kecekel terus umpamanya sidak manaknya apa ya? Watak manaknya apa? Manak watak kayak orang iya ya mana dia bagi nggak tahu mana apa apa Natal no payu cara
bagi ganggu karo sapa? Mboten ngertos lho. Gedung jero kena dijonjoki. Atine menungso ora sing ngerti jeneng Gusti karo sapa menengan mboten ngendika nggih. Kula mboten ngertos. Kudune kowe nyawang klirep wong seneng iki kawis toro lho. Klirep kok. Klirep wong seneng kowe keton. Seneng karo ora seneng keton. Ora kulino olah asmara. Kuwi rasane ngatiku, Bro. Yang aku habis urip bareng kalawan endah loro temon, Bro. Oh. Loro temon kowe ngerti ora cah endi ngerti ora? Dereng. Manggono nang Raja Ndrawati anak bupone Bathara Kresna. Putri tibat kang dadi tembang latine para priya-priya. Ayu tega. Rek wong ngesno ganggaku grono ngurungi. Netrane damel kang inen alise nanggal pisan. Uang malang nyangkal untung jonggo mangulanan midhangan Raja Mas Pandharane ninggil dadi sak kembaran. Wangingane karo temit wentis tukang gasir kempol butur tangga binumbut kerantining suku kaya sireng sarpo lho. Kesionnya hanya di dalam kaki-kaki ini tinggalin nonton baik turun ini deh nonton kalau lu di latihan turun aja gak pilih orang nonton di dalam sini deh ya aku orang kok kaya pada menungso ya pada baik menungso itu pada baik itu galem dulu galem tapi kaya sedikit tetap kaya ini orang aku berarti jadinya pelakon kalau enak kalau kemon bakal boyo mati gue sejodoh tekan pupu tengku solo teori ngomong itu tuli orang ngomong itu pada berulang banget anjar be tai kucing rasa coklat ibarat banget tentu be kambune tengah wangi wong anjar nanti lu lagi deh itu be bojok tuh apa oh yuk terus kamu asal baik kaki-kaki kalau ini iya Pak. Mau kaki teh ngomong dulu ya mantuk ngomong dulu. Ayo nih, halo. Ngomong dulu aja kan tekan dulu. Bayi sih nangel di samping di bayi mana? Hari bayi itu 6 bulan di samping bayi lama tekan kaki-kaki ada di samping. Ayo nih, halo. Kalau mantuk ini mau ini nyali kaki deh. Tua ngomong tidak ini ngomong dulu ya ngomong pusing banget ngomong dong dia pengalaman angkatan sektor tekan 5 sange banyak ya ngomong lalu tekan 75 tahun ya sih rata-rata banyak deh asal sih seket menggugur penting kemarin kalau fungsi kayak camping gede orangnya kayak kasur ngomongnya belum pernah apa iya kok apa kalau saya ketahui kebakar perasaan dulu di tahun lalu angkat orang nolak makanya Subiono oh si gemar perawat ya kayak si bocah-bocah bawa jalan pagi sebenarnya si bocah-bocah ini asal saya ketahui ya bagi mulai bilang otak dulu jadi tak beli itu makanya Subiono dari ini jadi ya main jadi tak sama ini orang jadi gak liku deh liku paling bayang kalau kita kasih bocah ini beda lagi bocah atau misalnya ukurannya banget
Tilman nom jadi Kayu punya tok. udah mungkin misalnya kakek berapa dengan aku tuh yo lagi ke laporan dikirain lo kan mungkin itu Kopel ya tok. Wong tua turis. yang sama nih kebetulan ya yang pakai yang masih terkenal kayak ya sama nih batinku sih orang tanggap kok kerja pakai musuh kok banyak ini juga mana aja aku belum kamu yang lebih video call mana kak di kantor mau pengen bapakannya Ya kalau nang dobles sing ngono motor. Padha kondo dhewe ora getak apa gantung malah tambah. Ora bakal ratu sewu dari sana. Ora mikir nopo waktu ora ngalir jujur koncut berarti. Terus orang kurunake dak loro kemon. Awe karang apa karang. Ayo kau kok sore pasar ayo.
Hidup bumi genci Kok malodo Kado kuntur gato Kok mamekan joloriti Kalau membak Banyune kumambang Koho sang Wisnu Bathara rasa ngapur bumi Wonosatru bisun Dirgantara sapa aranmu Gatotkaca Gatotkaca Indang Maja Mrinjing Resi Jawa Laku Balakon Prabu Krana Sudermati Semanegara Rancang Kencana sing duwe aku Prabu Krana Gurbangkara ratu-ratu padha ning ndi cacahe sing luar jujug ning Durawati tapi apa boyong endang temo Ratu Sewu kanggo kumpul Durawati yen ora ora ngulungake endang temo manut karo aku manut kepiye ati bangke lamar loro kowe tak dadi tidakan Tegese sinar pokok lare dan orang temon putrane Semar Bambang Sunet keparah wong aku sinar dadi manten kok nonton wong jajal dadi manten ora trimo aku ora trimo pokok Semar Rabu royong Ratu Sewu saben topane remuk-remuk ati lepona
badhe karo biru kahanggepipun Bapak Semen kula wadya bola nalindra sasipun sewu kula telu kang panjenengan patut syukur-syukur sing lakoni karo masa inggane wong siji krono wong sewu ning wong ana cilikane tau tate-tate tau dijenang Jepona lawasan berarti muka apa maning si sing 10.000 wani cepet ya cepet dasar presiden terakhir prinsip terbina siji diundi tangannya cekel bangga kira-kira ceritanya lah untuk dipikir pokoknya lakon apa benang dunia sih mereka bener mantra ini tentu siji rebutan harta loro tahta tentu wanita wis hartanya penting ning sebisa-bisa mau rebutan harta ya sing endi aja mati wong liya dadi sedulur dari wong liya tahta jabatan maning penting wong duwe jabatan kuwi nang ndi diajeni ning yo sing rukun wae sing lakon ya syukur alhamdulillah sing lakon kurung tak gede dadi atine ayem wanita ge padha rebutan endang ora temun ning nyatane begini dengan bilang kamu saya jadi rumah nih kan ukara-ukara bayi saya lakunya diundili siji bakal siji ganti genten kayak apa Semar sama itu aku saya dalwaras para kandhuling kanggo megah sonya tengah wengi lumrang kandhane ngepus kita karenjaning ujan nira sang dijawara ambrengan suarane maku pronto bangun songsa
jroning wengi jroning wengi ing wonten ing kacarita. Kacarita namung gambare ngarep turusin wargarane gunungan. Turusin yen dicatur isine marmo ginambar. Segitiga minangka plambang uriping menungsa manjing tribawana. Triwilangan telu bawana alam kang tulung perangan wiku alam kalbala prami wilah alam ing kelanggengan. Alam kalbala mingkunan jering bayi kinan bujro garbane biyu sempurnane 9 dina. Alam prami uriping menungsa ngersa padha kang ngendikane Purnasis pembahasan kaya wong kang mampir mubih. Ning yen alam ing kelanggengan supokan rogo sampun pinisah manirana dadi ana sawisana mring asali ora ana. Ojo ing gunungan ana gambar kembang. Poncolan kembang danane wangi ponco 5 marna rupa. Menungso kang gali luhuras maring ngerto marang sembah kang 5 perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila gawe ngagama suci salat sedina sing 5 wektu kang minangka kewajiban sarta jagate ngagama. Ana gambar kaya kastuburi pangepapat godhonge sanga ngandhut jenjing pangepapat wetan kidul lan lor. Wadage menungso kedunungan anasir matang perkara bumi dene banyu angin sayu abang putih kuning sora sebul papate menungso supiah amparah balama lamun mainah. Godhonge sanga uriping menungsa kapurba wiwara sang perkara parandene kekayun ngandhi jejeg piwulinge wong kunarpa lindhu sedina kaping 7 padha-padha lali gandulan waton. Yaiku waton urip ing nganggo dasar bener sejaba jare wong kang lali si bojo wong kang eling lan waspada yitna diwana yen lena kena. Kemakan gambar Jumbo Sopanastir para keterimane wong liya gayuh ketrima lambarane. Sapa temen pun boleh menangi teman. Nglakonana tapa japa srana resik kalawan gentur. Gambar Manoprabisa kang marati. Rengganing-rengganan sampat sinamadan daya dinayat. Tapa sira dipunagem yen dijiwit rasa lara aja jerniwit marang liyan. Gambar untung zaman kula pancen padha sugih metang wetuk dinane 7 sasulatan wuluwi duwe papan. Dina petana petungane Senin papan Selasa 3 Rebo 7 Kamis Surut Jumat 6 Sanga Minggu 5 Trangkeping dina Maris Pahing pon wage kliwon manusi mopaing sanga pon 7 wage papat kliwon dulu. Sasura lasura sapar puluh dadang puluh Jumat dilawar Jumat dilakir jam saban poso sawal berkait darusat ton 8 ton lali ton hiton julawal ton jiton bal ton beton waru lan ton jimakir pindhone papak indradi dukun para windu semua lan windu sang jaya. Mono gambar macan mapan ana ngiringi wong gambarane wong pinter kang iwake marang pinterane. Nalisir mriko bring gubernur nalisir mriko bring guru nalisir mriko bring agama. Kebo gambar ning internet gambarane wong bodho kang digawe becik kraning gawe ping pamrih trima ing pandontul tanpa ndarbeli watek adigang adigung adiguna. Adigang laku ing dangen ndelaki plane banter. Adigung laku ing dajang ndelaki kurosane. Adiguna laku ing kula ndelaki marang sembure nanti. Eling uripe menungsa kanggonan iki lali owah kelawan gingsir nyokro mandringan. Bendera sundur langit menungsa duwe lali sekolah pasang gaman menungsa duwe pangapesan kasampuran mohon kagungan Gusti kang Maha Agung yaiku Gusti kang ora sembah sagunging jalma kang gumitah ing Mercapada. Ana gambar gedhong Solo omake lebur ngaku berbondo dene ora bakal digawa. Derajat pangkat ora kanggo syarat-syarat apa. Mori putih amal soleh syarat budi pangkat itu berkambing guna tumrap beberan agung. Wonten ing guna gambar Bathara Singara bala foto ing sora malaikat mungkar kanaken nunggu jroning lampu bala takoni sapa pangerane. Apa agamamu sapa nabi maupun lan sapa sebelum takoni malaikat horizon jawab sabet wondo.
Ning lakon malaikat itu jam selamat itu orang ngaku. Kuwi kali ngono kayu Gambar apa masuk gambar apa jadi sobat hermanku garing bonang. Kono semua berkasih dan gajah mati ninggal gading. Macan mati ninggal bululan. Menungso mati ninggal jening jeneng sing apik jeneng elek bersasar karo banding goro. Lord.